Berjumpa lagi di konten Bayi. Nah, iki menjelang sore juga 2. Emang tak tumbas nih, iki lho pemirsa, bakso. Pentol lele ajib. Iya. Nah, iki sing Mbak Indah. Iki Mbak Indah Mbak Repang. Ayo ning guri ya. Yuk ning guri ya. Aku nganggo tetelan ki. Piye, Dok? Oh, kayak sedih lu sedih lu aku tetelannya di Pak Ibu. Wis ayo ning guri ya. Ora pedes tapi belas ayo ning guri ya. Ayo. Dia sendok. Ya, Dok. Ayo sana. Nah, ayo. Makasih ya udah dibelikan ya. Makasih. Gimana? Enggak pedes tuh. Nggih. Yo sini. Ayo. Bersualting guys, anak dulure teko iso betindang culut sendut. Halo. Can you see mama? Ya ta. Can you see mama? Sawenenge ra kaprah kok. Nek butek, Mbak. Loh, kenapa ndak? Kok banyu tambak opo saiki? Wis ora akuarium jenenge. Banyu tambak. Bukannya kayak banyu kolam guri sing ndekne di ngonten mae. Iya lah ya iki ya padha wae, rupane ya wis kaya ngono kuwi, padha wae. Ibu ndike ya, Dek ya. Wis ndak. Ding, kamu habis makan apa tadi? Tadi sarapan apa? Ditanya Onti itu lihat. Adik mama apa tadi? Mama apa tadi? Pagi mama apa tadi? Pengen layu aja loh. Kok belum digendong ya, San? Ora betah wong emang. Iya, aku enak ibu lah tadi. Berapa koreng? Gak apa-apa, Nduk. Bu emang saya ya. Wis tandang. Gampang. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wima usatana wa atina rabbana. amin. Saking griya Bu niki wau. Iya, Nduk. Nyawang mana Nduk? Ibu tuh nyalek konten. Lagi wis bar. Aku kan ngecopno seger. Kok ambune kayak gosong kobong ngono Nduk ya. Buar ngono ki magic kamu ibu terus uang meluk kayak tak jual terus gosong gitu. Ben njaluk tulung repat kawan karo aku. Magicom. Cilik-cilik ngono. Lah magicom ku ki piye, Mbok? Lah Mbak Indah piye? Ketoke iki enak sing ngadu magicom, Mbok, tapi aku lali ndek ning ndi. Ndang ning Bongo lho ngapain tuku? Iki lho apik yung mah. Wawet. Lah yo kok bar iki yo tak golekane aku tapi gak ero ning ndi, makane lha tak kei sing anyar engko kesuwen. Iki yo jek apik, Mbok, kuwi aku bendino nganggo kuwi jenengan gak usah adang yo nganggone kuwi. Kaya biasane kuwi. Apik kuwi yung mah. Ya aku kayak tumbas dhewe kae piro 600 po 800 kae. Apa kae? 600 po piro kae aku lah. 700 lho, Bu. Ya semononan. Ya semononan pokoke. Itu gosong. Ngantek saiki jawet. Wis sampe jalan 3 tahun 4 tahun to kuwi, heeh. Iya. Enak. Iya enak maksudnya. Piye tumbas apa ngene Mbak Indah? Tumbas. Nganggo ngene Mbak Indah mah. Enggak apa. Tumbas.
pengen tumbas kok ndekne yo wis lah Mbak Indah karepku ki duwe tapi aku kan duwe mbok enek sing ngadu tenan mbok tapi aku ki gak roh mak pah ndeke ning ndi aku lali mbok tenan aku iling samplengan tenan kok enek kae sing ngadu anu karepku kan ora usah tumbas nganggo kuwi sing apik jek apik kok kuwi kok yung magi insyaallah wala jos ya duit kan ditabung untuk roke-roke kenapa dek mah lah dek iso ngono kenapa mbok dek iso anu emang wis rusak ikune mbok kena opo konsep lebih larang Dok nembe mawon ini itu mah ibu masak adang kebiasaan ngono Dok taruh mungkin badanku kok sing mbok gawe anu kuwi kok anu gosong ngono badanku gosong tenan lho ndok kesel namanya kali alah ora apa-apa kinara ya Allah didolani dulur-dulure pola iso koyo ngono ya seneng dene bedindang-bedindang langsung lungguh langsung les sundut wah pancen bocahe mari ki dina-dina ira mboke ae roh dulure ya makane seneng, Mbok. Seneng nduk roh dina roh mbahe Mbak Lina dek apa nanti lah macane Mbak Indah yo. Wage dadi ki nek kinara ki perkembangannya ki beraneka warna sekitarnya. Mbek jamanem ki karo Intan ki sing biroe ki kok mbahas. Lek sus dek Dewi. Ya wes pemirsa kok tak lanjutin ya. Terus. Perjalanan. Iki lho Mbak, menuju iki lho Mbak. Mbak Indah jalan-jalan boleh di. Nah, kok nek mantau anu Nduk, apa jenenge tumbas minyak laundry. Iki lho, ya Tan ya. Indi biasane jenenge. Iki ngarepan kuwi lho, Nduk. Ora tau seneng ngajuran. Aku malah gak tahu rono, Nduk. Lah ora tahu rono iki liwate rene terus iki kan ya. Iya. Iya. Yo langganane biyen. Ambune wangi biyen. Lah wong piye lah Nduk, propertiku hancur Nduk gara-gara Intan. Aku dikei repa minyak wangi to Nduk, gara-gara ndekne minyak entek nggonku langsung sedina dienggo entek. Iya long tak makane alung tak tukokno minyak laundry sing wangi iki ya Nduk Tan ya. Gak apa-apa ya Nduk Tan ya. Mau kemana ini? Kita tunggu ya belum tahu. Kenapa enggak udah dijadi tidur? Belum. Pengen apa teko? Mbos penjawe apa iki kok? Tumbas apa? Jeruk. Gue bentino nek pagi. Iki lho. Iya. Kalau adik ke digendong sebelah gacoan pemirsa. Intan yo lagi iki, Nduk. Mbak Indah, Intan yo lagi iki ning pasar. Banyak di sini anu kok. Dekne pengen tumbas jeruk. Ya kok tak milih jeruk. Jeruk terus dikasih apa jenenge serai, kayu manis, madu, jahe. Yo, enek sing mbok anu kene. Iya, Nduk, kuwi paling kerubuhan, Buan. Yuk masuk yuk. Nggih, Mbak. Nggih. Makasih Mbak. Salam ya, Mbak. Iya, Intan ndang milih enek roti enek opo iku. Nggih, terima kasih, Mbak. Iki opo jenenge iki? Iya, wis ndang ambil kresek kok. Ndang kok. Ndang juga kresek kok. Kreseke
loh sebelah sana loh. Iku jenenge buah apa iki? Kesemek. Iki kesemek. Ayo cukup. Nggih, Mbak. Nggih. Apa? Iya. Sing cilik apa gede? Terserah Intan. Milih sing ngene iki lho, Dek. Sing mbok go anu nang iki lho, Dek. Sing ijo-ijo ngene iki lho, Dek. Nah, iki lho ngene iki lho, Dek. Ngene iki lho. Ya, sini. Ya. Iki namanya jeruk hijau. Intan milih lho, rasanya kok cuwilik to, Dok? Gak apa-apa, pengen cilik ae. Iya. Iya. Berapa? Sik to, Tan. Ya sing akeh to. Bu iki ya. Iki gak ijo iki. Sing Emang ijo gone tenanan. gak ning kono. Oh, panggone sing sebelah kono. Ndang, Iya. Intan kok ngono sih, Tan? Lihat Ibu lah, ngene iki lho. Nah. Nah, lagi mrene. Ngene iki lho, Dok. Nah. Ijo-ijo. Nah. Sing dipilih Ibu sing ngene iki. Nah. Digo gawe wedang jeruk anget. Aja sing mateng. Sing mateng dhewe engko awore dik mateng. Iya. Nah, betul. Ijo-ijo ngene iki lho meneh. Iki lho. Ini. Nah. Nah, ngono lho. Kayak cemilan-cemilan. Terus Iki iya. Ndang. Ono ndok bareng. cilik ya. Iya, wes ndang milih. Bukan iki sakit. Meh. Minggu bentino teh. Ndang to. Kayak apa daging-dagingan. Nah, milih sing hijau ya. Iya, Intan. Arep dinggo gawe wedang jeruk anget nek menjelang ngono kuwi lho pemirsa. Pagi, nggih. Mang rasake sing kondok gedhe to, Nduk. Mas iki sakit sakmene. Ya wis terserah. Wis. Wes. Karek Intan juga neh apa wis. Wes. Ya nek sing jeruk ngene iki. Wis jangan ambil, kuwi nek kesemek Intan. Nek kesemek. Nggih, matur suwun, Mbak. Iya, ambil lagi Mbak. Apa Mbak Indah kan juga apa ning kono. Sek. Wah, nek nduk puyuh pemirsa. Telur puyuh. Intan. Ini loh mau iki. Intan, ambil Berapa? Cara Intan, terserah Intan. Iya ya. Terserah Intan. Iya. Wes. Nek sawo Intan. Anggur. Terserah Intan, pengen sing ndi. Udah ambil ya. Ambil dong. Mama Mbak Bayu. Iya, wes dah ambil. Satu aja wes. Iya, wes saya ambil apa nih? Ndok, brambang, bawang, nek kerupuk. Masih pire Intan ise. Pire Jek. Mbak Indah belanja iku Mbak Indah tumbas sawi ijo apa? Kerupuk Intan. Kerupuk. Apa, Dok? Mbak tumbas ndok nang. Ndok ije, Ndok. Dek bengi bar tumbas 1 kilo titip Bunda Dewi. Merica tumbar apa iki? Merica. Tumbar, iki kayu manis. Dok. Kayu manis. Tinggu gawe wedang Intan. Golek sik. Iki kayu manis. Tinggu gawe wedang, gawe stop. Ya. Saya tak pilih no. Kilo. Satu kilo. Kayu manisnya. Jahe kencur apa nah iki, Nduk? Iki kencur, laos, jahe, bawang bombay, kentang, kluwek iku. Ayo Intan, adik aja diganggu dulu ya. Semangka. Iya.
Iki aku tak pengen iki kan berapa Bu? Intannya pengen. Iya ndang ya alhamdulillah. Ate usah. Intannya pengen. Iya. Engko bengi yo gak apa-apa, engko jam 12 bengi yo gak apa-apa. Karo Intan. Jadi pengen apa? Mau wes Rola bakery. Ambil roti. Iki apa iki? Roti menuk-menuk iki, Dok. Iku gak tuku semangka. Tinggo lalapan nih meneng ngono lho. Padu Intan sing pengen lah. Lalap pengen lalap semangka. Iya. Iya. Semangka Inul. Ini semangka Inul. Inul. Menul deh. Kita ambil kilo 1 Budi. Piye. Pengen tuku roke ngono iku. Insyaallah. Iya. Kan piro sih? Yo, aku ngerti Dok. Mahal paling oh. Iki lho, Dok. Sing mateng sing piye ya Ibu Rat? Gede-gede tapi Sing cilik ae, sing cilik. terserah iki lho Dan. Aja mbok brekne ning kono kuwi engko lak yo rotimu penyet, anggurmu penyet no. Kak ndi Piye yo? Ngadekno ngene lho. Nah, iki aduh Ibu gak iso jengking ngene lho. Nah, sebelah no kene. Nah. Ngene lho. Jeruke angkat sik. Piye. Nek tak gawekno jeruke. Nih, ndak aku gak kono. Nah, lah. Oke, wis saya digawe ning kasir. Wes buk iki belanjane. Bek. Wis saya. Iya. Gadah member Mbak aku. Nah, sekalian buat ini, Bu. Apa, Sudah Mbak? mengambil 50. Keuntungannya banyak. Banyak, Mbak. Iya, ada poin sama setting. Caranya nek bikin member apa Mbak syaratnya? Syaratnya cuma KTP sama nomor PIN. Oh, gitu. Ya udah Intan saja, Mbak. Ini ditunai dulu ya. Iya, tunai, Mbak. Berapa? 100? Ini, Mbak. Mbak Nah. Iya. Iya. Itu AC, Dok, bukan remote. Mbak AC-nya banyak. Jadi remote-nya banyak. Iya, itu kontrolnya di situ, Tan. Iya, Mbak. Wes ya udah Intan gawe ke member, Mbak. Oke, siap. Ya, ini susunya. Ya, membernya Intan saja. Ini susunya sudah. Susunya ini sudah. Mas sebentar saja. Iya. Ini nomor WA-nya Intan, Mbak. Kan anu Bu, member Bu. Iya, aku pegawai member. Intan adik. Belum punya ya ini. Belum, gak duwe, Mbak. Bentar. Ini nomor Intan, Mbak. Inara. Ini Mbak, WA-nya Intan Intun, Mbak. Amit. Oke. Oke, monggo Mas, mriki Mas. Antrian kasir ning kene. Iya. Intan melu piye? Dah, Intan udah belanja. Loh, Kinara ditimbang. Pira? Kinara ditimbang. Pirang kilo? Ada seribunya? Terima kasih ya Mbak ya. Nanti pinnya tabel 1 sampai 6. Oke siap Mbak, siap. Wes sing genah ya Mbak. Iya, sing gampang. Kan sing gone Mbak Indah sing gonem tinggal. Pemirsa, demikian nggih konten sore ini. Tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah. Wes gawa sik. Nggone Mbak Indah sing sayur-sayuran nggone Mbak Intan mang blok.
kayak semangka, buah ngono kuwi lho, Dok. Remang komah yo ngomong pengen kumpas jeruk pemirsa yo. Mumpung iki mang apa dijak Repa. Bude tak yo melok nunut, Dok. Mbak Intan yo pengen metu. Wah, bukan ngono ya pemirsa. Tuku jeruk, tuku anggur, tuku semangka, roti. Terus pemirsa, demikian nggih konten sore hari ini. Donga dinonga yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intan, ndang adus. Aku sebar sisan sholat imang. Wes, cus dulu. Izo, maksudnya minta tolong sebentar, aja ngrutuan, Dok. Wong adike ya wis pengen nang mandi. Intan kan ya wis nggawa salin to. Nah. Ya Allah, sabar Tan. Pateni sik. Iki nek mbak carane aja ning kono Tan. Dikojaki aja ning kono. Soale apa? Terus dadi ngene iki lho lunyu. Wae ning kono diojak-ojak sik. Nah, belajar sabar, wis gak kono sik. Wis tinggal gak apa-apa, nek pe mandi engko tak patenane aku. Wis narono. Makasih ya, hati-hati lunyu lho. Nah, terus digodhogno banyu lek Repa. Terima kasih lek Repa. Wis nang adus. Walah kemangine wis padha tuwek.